Alah, gleweh lah kamas lah ngisin-ngisin nih kalah. Nangkon ora kaya-kaya nih kira luwes temen ora nyengke kepengen ngerti lisane kono ngoneng jepidak-jepidrik. Kaya ngapa kaya makono kan bojone enyel heeh kamas karepe kepripun niki nuwun sewu nyeng kepengin kono ngombendrengin. Alah mangkin kewalat kesarik nggih Kang Mas, nang kene keluarga tidak ada parikan kewalat ora ana parikan kesarik. Wis tok ijini monggo jenengan riyen ngono dingin di FI ngono ngombe dhisik. Heeh Kang Mas, mengko lah sang anu kewalat ora ana parikan kewalat-kewalatan wis ngombe bae. Oh nggih bismillahirrahmanirrahim. Masya Allah, ngapunten sangat Kang Mas Joni. Kula menika masalah mangkula niku klebian dongeku gula pasir malah-malah uyah sekranjang. Tapi genah pinter momong ora papa ora papa. Kae Kang Hasan wingi ditanggap kae angger gawe gula kopi dilalaka kecampuran uyah keliru uyah palae kenanggo tambah lara melilit ngono. Jenenge momong aja pisan-pisan kaya ngene rasa apa sih ora rasa ilat anjutan angkun dibanting ya perasaan lha nah, niki mulakno jenengan kudu ngati-ati sandang pangan jenengan menika ngendi apa aja mukul ing garwane aja mukul ing garwane bocah cilik malah-malah sampean kayane kepeli gegeden ya niki saya melas ke bisa pe ilang separo raine. Kudune jenengane ku kena jenengane ku buat karo buat karo buat ning kalawau dipun aturaken inggih menika teng Padepokan Hotel nggih menika teng Sentong Allahumma amin lanjutan jenengane ku jangan mengenengkan jangan menjidorkan saja lawang umpamane niki ndarek teng riki malah-malah dinengenak malak-malak nangkono lagi dahar nun sewune kerupiak-kerupiak gini apa mam Kang Mas ini yang ngerti dewek beras larang kayak gue ya tersenggung maning lagi pas ngono intinya lah hati-hati aja barek-barek nyorong umen ya masalah ini aja ini ya ratau madang jeng dunya lah niki nuwun sewu njenengan aja dinengake temenanan kudu disrawuh ngono kae mas sing watuk-watuk karo nginang kae sapa nyeng ora ngerti kae manusia tidak dikenal padahal mbahine dhewek ya kudune mbuh watuk-watuk pan kaya ngapa niku tetep punden jenengan mbahe jenengan tanpa mbahe ora ana bapak tanpa bapak ora ana sampean paham mboten niki mukane karo wong tuwa aja wani wani niki nggih sandang pangan aja mukul ing garwane ngendika sing apik lan aja ngenengake lah jenengan niki wajibe jenengan mung papat niki jeneng gangsal sandang pangan aja mukul garwane ngendika sing apik ngendika sing apik maksudnya jenengan sing kudu sing lemes DFI klamit karo ngaso jokot ena piring wong agi masuwi kak karo ngaso klamit jokot ena lintingan nye jenenge ya maksudi ngendi kau sing api kura kaya janoko ke ora maksudi jangan menyelekitkan hati jangan menyentuh perasaan-perasaan wadine iki aja domongake wadine jenengan-jenengan ya aja ngandhakake niku termasuk jenengan ngati-ati ngendika sing apik bukannya niku kaya janaka jenengan niku ana omah kobaran lajeng niki ngendika Kang Mas Joni nyuwun pangapunten tangga sebelah kobaran monggo pun aturik beto cedok kale ember ngantos ngantos Kang Mas ya kayane urung ngasih tekan kana ya wis entek tanggane umahe lah niku maksude ngendika sing api jenengan aja pisan-pisan nglarakake atine garwane demikian juga panjenengan sing terakhir tugasin jenengan sandang jenengan salat lima waktu luhur, asar, maghrib, isya, subuh. Niki tanda-tandane manusia wanita yang sholihah. Yang kedua, jenengan menika kersa puasa Ramadan. Kejaba haid.
Lah nebar jenengan wajib nyarutang. Kadang-kadang ana manusa nyarutang karo sapa ngadar mutang na ora, ya Allah. Alhamdulillah kula winginane kula panjenengan sami puasa Allahumma. Muga-muga trawehe menika muga-muga ditampa kalian Gusti Allah Allahumma. Trawehe niku paling apik semasalah traweh niku ora usah banter-banter ning aja kalonen. Ngajal banter-banter Assalamualaikum. Jenengan tes dahar kolak yakin gumoh sampean. Ning nek kalonen ya melas pada baik. Bismillahirrahmanirrahim. Fatihah rampung ayat Yasin. Yasin. Ala ya bubar kabeh. Nang daerah kula niku alhamdulillah niku sing jenenge dina pisan-pisan niku tanggal sepisan Ramadan, tanggal 1 tanggal 10 jan majune pol-polan. Alhamdulillah mundure pol-polan. Ning tanggal 10 munggah alhamdulillah majune luar biasa. Majune mergadene niku susut, akhire menggerit-menggerit selarik. Ya Allah, ya Rabbi. Moga nih jenengan harus kerjasama masalah menjalankan sholat nih. Moga-moga niki termasukin jenengan seneng menggugahkan Mas Joni. Menggugahkan bahasa Indonesia apa ya? Membangunkan. Ya sipan kaya kuwi dong nih. Lah niki jenengan harus membangunkan Allahumma sholli wa sallim Allah plek batroke ngono sayyidina wa maulana muammatin plek dadane ngadadama fingil milahi sholatan plek dengkule anta tama bimilai sholat ta'imantan bitawa memulkilai plak jempole Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam puasane jenengan manut dawuhe kagunge selagine ora maksiat lajeng jenengan niku bisa njaga kehormatane aja pisan-pisan Mas Joni Iskandar senajan soge ning dilalah nyongrok sawit nasib-nasib nang Kalimantan umpamane jenengan nang dalem jenengan ya aja pisan-pisan ngampir-ngampir nang ngewong kusir-kusir aja meng tengah-tengah mampir-mampir mumpung Joni ora nang omah ya aja. Lah tak ngene kok kudune dijaga saiki Joni tekan besok ana Joni Allahumma. Muga-muga jenengan nyambut gawene ora usah merana-merana sing penting nang bayat tentawa nang kebumen sandang pangan melimpah meruah Allahumma. Tak dongaake muga-muga seneng jamaah Allahumma seneng gugahi menungso adan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Adhani Mekah. Hayya ala sholat. Hayya 'alan shalah Wonosobo.
ayala salam, ayala salam, as-salatu khairu minan nuam, as-salatu khairu minan nuam. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Alhamdulillah bayadian. Ana cikalan kok adane ngronto, sorry lah ya. Lah niki tak dongake muga-muga jenengan seneng adan Allahumma. Ning aja adan terus ya. Tak putih Mas Joni, adan ya. Tak putih Mas Joni, adan ya. Kok yang dari ini kayak wong adan. Hadirin kang tansah dipun muliakan datang Allah Subhanahu wa taala semanten kemawon menapa ingkang saturaken sebab kula wau menika kula ya krungu wayahe wayahe kaya ngono kuwi. Mesti kan wayahe leren iki ngono kuwi. Hadirin ingkang tansah dipun muliakan datang Allah Subhanahu wa taala sedaya kula panjenengan agung pangapunten sadangunipun kula sesalian kali panjenengan mesti kemawon kadah kekirangan kepatenipun mula saking menika nyuwun agung sisi samudra pangasoma mula saking menika dipun tutup kanthi kula menika monggo dipun tabuhi kanthi penutupan nyuwun pangapunten datang Allah kalian hanti kosami. Kacang kabri iku arane Allah Allah. Alo alo iya kene marga wis paham nek jenengan kaene pan uwing-uwing mesti sampean. Anak kiai kaduwang aweng na ya nasib anak kiai ora ana regane kaya ngene iki ya. Pisan maning ngasih uwing-uwing awas ki anak kepel kiye. Ning kan ora pantong gunjotos nyukur ngomong awas kepel orang gunjotos. Ngasih tok jotos sampean ngono nyung ya kasus. Kiai kudu cerdas. Kacang gabri iku arane Allah Allah ngaji suwi glendrengi bae manuk ambret mabur ning sawah wayahe pamit mergo uwe saya dados Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ta'amadin billahi salatan sega kuban kecampuran koro Allah Allah sedaya lepat nyuwun pangaksomo ya kok ya sami ngono lah malah lobot yang ngono ora yang ngono sobit orang warnane kuning. Yen ngaji kurang gampang dundang man. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.